Neng pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu jawan kowe semono wis kapitung ketika kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senajan kaya apa manungsa greka Gusti kang paring iki ngagesti kula sadurma lampahi ning pinggiring bengawan tansah jaman tansah eling-eling jamane semono wis kapitung ketika ning pinggiring bengawan saben-saben tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair penuh sing ati ning pinggiring bengawan saben-saben tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senajan kaya ngapa manungsa greka lan Gusti kang paring iki ngagesti kula sadurma lampahi
ayo prakanca ngawerungono rukuning Islam yaiku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji yatim pindone lakoni salat kaping telune bayar zakat tepat poso nunggu lan Ramadan limo haji kaping limo haji lamun kuwasa ayo prakanca ngaweruana rukun Islam yaiku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji pindone lakoni salat kaping telune bayar zakat sing pas poso nunggu lan Ramadan kaping limo haji lamun kuwasa wajib kang lanang wadon lurung ilmu wajib kang lanang wadon lurung ilmu aja leret yen durung rusak bodohmu aja leret yen durung rusak bodohmu wajib kang lanang wadon lurung ilmu wajib kang lanang wadon lurung ilmu aja leret yen durung rusak bodohmu aja leret yen durung rusak bodohmu Rapiku ngasale gawe menang Rapiku ngasale gawe menang kita mung sunah nulungi maring sembahyang kita mung sunah nulungi maring sembahyang tulungi maring sembahyang Rapiku asale gawe wenang Rapiku asale gawe wenang kita mung sunah nulungi maring sembahyang sinamung sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana ing labaing karya kanan salah bawamu
Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Sekarat pati banget larane nalika uripe agama siate rali maring rahmat kang diparengake apa maneh lali maring sembayange. Cukup bukti merapi dadi bukti angke korban mati sing tumekan pati kabeh iki gambar rana poke nguji dateng manungsoe lereng gunung ya diangkat dan kering son iya
ha ya ha ya ha Slompret, slompret, kempul ngungkul, gendang riel ketipol, nyonang senja slompret elok, garang jengkel kelak macam mantap, megap-megap, aku tengadong kalian, kempul kagungan reok, pranoto dadi gembira, tawang manguputane gunung lawu, katekan tari wisata, dina minggu muda-mudia sesonjo, mele kombang obang ambang, katekan produkan sewu, jajariel kang padha lumaku, jawel jinawil karo meset buyu, kempeng tawang aku indah, ojo dipreroi, mas ojo digengiti, daratmu jalo diesemi, tinggal lagumu kudu ngerti cara, ojo ditinggal kanthi paten